Iki lho bes sing diarani jangan menir ning nggonku sing dikeloki ana bayem karonan waloh. Nek gak ana waloh iso diganti karonan kates nyadam. Lah iki bumbune iki ana jagung Jawa, bawang, brambang karonan kunci yo bes. Lah nek wong jaman dhisik iku nganggone ora jagung bes tapi meniran. Mangkane diarani jangan menir. Tapi nek wong saiki ora di meniran iku diganti karonan jagung bes. Lah kok ngono iki mang walohe digodhog dhisik yo bes. Lah nek wis medhok terus dicemplungno bumbune. Lah kok iki dudohe terus dadi kentel ngono lho, guys. Lah kok ngono terus bayeme dicemplungno, bes. Lah nek ben ambune pengen seweger rasane widuk meneh dimbohi karonan kemangi, bes. Lah wis iki terus diolot-olot dadi siji, terus dibumboni ana uyah, penyedap karonan gula, bes. Wis iki dinteni bayeme medhuk, rasa suwe-suwe sedelok wae, bes. Lah nek wis mateng baru dipateni kompore. Lah ngene iki lho, bes sing diarani jangan menir.